Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih karo aku Bayu Rahman 12 bolo. Gila, persiapan arep ijapan Mas Redo sama Mbak Ulfa sing arep oleh anake Mbak Tin sing request rekon video ya gila. Persiapan bolo. Oke, batur manten sik ning kono kae. Itu peteng. Eh. Nah, ning kono bolo. Persiapan nih. Persiapan batur manten Mas Kocol dan Mas Pranoto. Di sana juga ada teman-temannya Mas Redo. Ya kayak batur manten ini bodoh sarapan bolos ya nih. Nanti manten ini kok dia enak. Sama nomba nih bolos. Nanti manten ini. Wah ini kono kayak bolos manten ini kayak. Yo, ada panik. Saya ngecek sebelah sana bolo. Ini lo pak, loplok pak. Jenengan dada pak. Lah. Aja ti kodak. Ngecek pawon bolo. Ki. Wah, warakan le. Cek perpawonan, bah. Halo. Mas Yun. Kata-kata hari ini Mas Yun. Oke, masuk. Wah, iki ibu emantan iki. Woi. Aku suka lah ngene iki. Cendak de wedi. Nang ndi ya manten ibu lho kok ndek enek. Nang jero. Bu, jero Mas aku, Mas. Kasep. Kae bolo ning kono kae mantene. Tambah gila. Wis langkae to, Du. Peh, kasep. Kasep. Apa lo sandal lo? Persiapan budal lo. Tak sepile lo. Ning kono seserahane ning sebelah kono kae. Kae para rewang-rewange ning kono lo. Lo, seserahane lo. Iki nek episode dadi engko lak saurunge anu sikatan sik, terus nek sangkrin apa kuwi jenenge sikat untu sampo terus cemol ngene nggon macak-macak ing kono. Lah mas kawine iki bolo mas kawine seperangkat alat salat ning ngene iki. Ning kono ki ana apa ki? Mbuh daruh aku ning ngarep sik oke jenenge kula. Yes, sekitar jam berapa ya ini? Jam 7 mungkin. Jam 7. Persiapan ijab kabul anake Mbak Supartin bolo. Yo. Mari Mbak Sutini Nayang bingung deh nyapa sing endi. Pawel. Anak Mbak Sutini gandong lor-lorone. Terus internal lho. Weh. Nggih, senang-senang gendang. Lah iya, mau ora. Sido penduk. Malah sore malah wong ayo tendo. Tuh, asik ayo men yo den. Ora, ojo, tenanan kayak serius kayak. Cedek edo ana lho e. Lah cedek edo ngono. Ya to. Aja ya no. Bature sik klambine sik tobut. Kok tobut bareng ki opo? Thank you.
Bubis langsung. Hei, melati nih wali. Sing kanan, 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 kanan. Lelep lah. Sing korang gak jatuh. Weh, aja kok lelep nih, foto tuh. Karo belakang. Eh, eh. Lempet, lempet. Sing kiri, sing kiri. Datang panjenengan, panjenengan waluri, ningkahaken, derek rezo, kurniawan, kurniawan, pikanto, ibu dua istri, sinten, lupa, ganti mas kawin, perangkat alat sholat, Adian Arto, Kang Salatus, kawan Dikur Ewu Rupiah, Kang Salatus, kawan Dikur Ewu Rupiah, kawan kawan Dikur Ewu Rupiah, dipun bayar bayar kontan, bimbing ijabipun, kula lumanggaken dumateng saya terima nikahnya Ulfa Ramadhani binti Alif Bakoro dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Wes bojomu tenan, Dung. Amin. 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 Aku melok ndredeg. Amin. Amin. Nah, Mas Agus. Nusul Mas ya. Iya, iya. Siap, Pak. Oke. Mantap. Mas. Mas apa ini? Mas Sotik. Mas Sotik. Mas Alek. Tri. Tri. Kameramen. Ramum. Canda Dewati. Alvin kok gelap sekali ya? Meringis. Ini namanya Sumiatun, terus ini Mbak Sri, ya Mbak Sri ya. Yang di sebelah sana ada Jaikem ya. Ya Ben. Insyaallah Alvin dapat manggling inggih anu lur. Jen pori-porine sampe ndak ketok. Jatuh, pori-pori jumbo ini hilang mas. Tangan nih, tangan nih, tangan nih. Ojo kayak ngono itu, sorry, pak. Jendak di peti. Pak Alex senyum dong. Oh, Alex Albakoro enggak mau senyum pemirsa. Ganteng nyanyute. Enggak, belum. Pak coba ngambil dia apa yang dalam? Kenapa ayu wajahku? Gantengnya yuk teh.
ini kalau tutup sepeda malih datang dengan itu ibu Muyanti dalam format dia datang besar ayah ngerti kalau dengan papan kenaraan namun kata semakater pahamilo pinara itu mereka namun lesean ini kalau tutup yang kami saat ini itu ini sudah kami cukup yang kalau dengan pahamilo pinara itu mereka namun lesean ini semoga ingkang putri pinara wonten sisih kidul nggih ingkang kagung mangke pinaraipun wonten ngendi nggih monggo Mbak Mas Kuat pinara iki wonten papan pinaraan ingkang sampun kasametan kedengaranipun Bapak Alek Sarwisono nggih. Halo. Lah piye? Wis bola bali. Ora iki lak turu YouTube. Lak turu YouTube. Pangapun sagen ipun pinarakipun namung lesean nggih. Lanjut bolo kedatangan dulur dari Blitar ya Mas Agus. Dari Blitar ya? Dari Blitar ya? Dari Blitar. Oke. Okay. Ini saudara dari Papa Lauri bolo. Maksudnya nekat. Maksudnya nekat. Kan konten ya tak konten. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Ini saudara dari Papa Lauri bolo. Dari Blitar ya. Agak terlambat bolo kedatangannya ini. Papa Lauri di mana ya? Oh itu bapaknya ibunya Mas Alek. Oh ini mamanya Mas Alek. Eh Gus, ibunya Mas Alek. Yutin mangklingi yuk. Bari. Ngol. Ya wis bro yo, sik ngone, Pak Ari sik ngomong ning kono kae. Cukup sekian vlog dari hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.